kadanging pun ngakang Yayi Haryo Setyaki wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diweji aja kaget ndak awe najan ora mapan ana ing negara Ndrawati panjenengan ingsun nganti tak rewangi metu saka jabaning rangkah tapal wates projing Dwaraka Setyaki wonten timbalan ana bab ingkang wigati mbatal tak kandhake marang sira Dimas Garbaruji kebarengan babaran dhateng ingkang rayi Garbaruji pun Setyaki Koko Prabu kadangku Setyaki wonten timbalan satemene wahaya penggaling pun ngakang kid kodeng sutaning penggaling pun ngakang disababake lamun sira kadangku Garbaruji durung nguninga yen wis ana telung candra kelungguhan iki Atma jaku ing parang Garuda sombo minglar saka ing kasatrian parang Garuda ninggal marang kasatrian parang Garuda anggir sombo kisah saing parang Garuda pancen bener mengkono lajeng kemarang Paduka Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten dawuh gandeng mawarta ingkang dak tampa Pandhawa uga nandhang rudaten disababake ilanging Angka Wijaya ya Abimanyu ngeno nggone ninggal marang kasatria ing Tanjung Anom peranganing putra-putra Pandhawa ingkang padha murca iki mau Dimas gawinan padhang kana negara Ndrawati sarana golek ana sombo aja pati-pati Setyaki bali marang Projing Ndrawati lamun ora gandeng kelawan Atmajaku Kusuma Kilatmaka ya Raden Sombo lha niki ngestakaken dawuh Kakang Pati Udawa ndereka kelawan Setyaki lha niki ngestakaken dawuh Jiwaji perkara negara Ndrawati bakal tak titipake marang saperangan wadyabala lan ayaka nuwara Jeng Ndaraka. Lha niki ngestakaken dawuh. Menawi ngaten kelalana dinten sak mangke daya-daya kula nyuwun pamit ngupaya wonten pundi lenggahipun anggen sombo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun kula nyuwun pamit. Madosi ingkang putra pun anggen sombo, Kakang Pati Udawa. Muga-muga padha lebda ing karya isa ketemu kalih anak majaku Raden Sombo ya Kusuma Kilatmaka. Lha niki nyuwun pamit kula Prabu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan
ngandhek laku ning Suwatama ora pangling Setyaki. Dasar keporo nyoto. Wigatimu apa Setyaki? Suwe nggonku kekalangan diutus dening Kanjeng Koko Prabu Ngupaya menyang endi mindraning Anggir Sombo. Bareng tekan tapel wates alas Kendayana. Aku weruh barisaning Kurawa padha bangun. Ya kuwi pakuwon padha suka-suka parisuka. Aku banjur miling-milingake ana ing sak caketing pakuwoning Kurawa. Tangeh Kurawa duwe glagat lan pasemon padha seneng-seneng yen to ora bubar ngrampungi perkara sing kenggok iso gawe senenge Kurawa. Karepmu piye kowe? Kondo kaya mangkono. Ayo ora sandhatak mbok tutup-tutupi. Yen kowe bloko tak wenehi pangapura, yen kowe ora bloko aja takon dosa. Mesti tak babati gamanmu, tak gulungi gendiramu. Lho Kusela. Perkarane iki apa? Putra Ndarawati Anggir Sombo ilang. Mendran sang kasatyan parang Garuda. Monggo neng kene Kurawa padha seneng-seneng ateges sing gawe kapitunaning Anggir Sombo kuwi Kurawa. Sehingga itu minta orang sak mesti ini kelapan putra yang Ndarawati mesti para soto Kurawa janji silak ojo takon duso babati gamanmu Kusela kaya jo ngawur gawar ngawur iki orang-orang sambung orang petik karo Anggir Sombo putra yang Ndarawati orang sadar tak silak ngaku apa ora ngaku tak jotosi orang ngaku tak obrak-abrik barisanmu wah panjang ngejak Suroyo keparat. Nyatane aku ora duwe niat bakal duwe sedya ing ora prayoga kelawan Anggir Sombo nanging mbok peksa. Panjen wis jati ciri gethek yen setya ketemu karo Kurawa kudu ngeduato sing balung mleting kulit. Yen ngono apa sing dari karping soto Kurawa bakal tak ladeni. Ayo padha minggat saka Kendayana apa ora. Ora bakal lunga nganti rampung ing pakaryaning para soto Kurawa. Ora rampung aja takon dosa. Ora gelem lunga aku sing bakal nyingkirke para soto Kurawa. Langkah ana dhisik bathanging Suwatama. Maju jangkah lak untapke nyawang marang kayiwanganing Bathara Yama Dipati kowe Bambang Suwatama. Yeah.
cocok tumbak jebol jajamu. Setyaki, dasar kurang contoh ngobrak-abrik balisan kulo. Ayo, ora gelem ngaku yang tondelik ganggir sombong babati gamanmu. Wah, setan iblis enak gue. Wah, mati gue. Hut. Apa pukuk culetap di hotel Boyodil Mikolo iki lalio dulmo gati haro ngobong ngelablak dapulmu. Ayo sirnakno senjaki gelelek koi ojo combong ojo adikong adilengo mucu dulmo gati sepio jajau tiwano hai toh wait bosiel bosiel wejuan otot kawat balu kusi weh wih gantut kocok nih ya sumbar waktu ngomong ayo walesin legari kajiku aku lah jadanya dulmo ganti putra pengilan parti negolong kestino calon kemanti nalik dulmo negolong kestino aku kadang nonton yang ganti kalah karo kowe. Geger ora karo-karuan mung suwe sapa? Mengsaipun Senjaki. Lho, kok ketemu Senjaki? Mboten ngertos sangkan paranipun. Senjaki dumugi wonten tepining wana Krendayana. Ucapipun Senjaki madosi putra Ndorowati Raden Somba. Malah Kurawa dipun dakwa ndelikaken Raden Somba. Sulaing rembak dados perang. Senjaki saya tua kula waspada ki rambute wis perno loro kok tangane atos ora jamak-jamak. Kowe biyen tekan saiki kaya ora sudo-sudo kekuatane. Jah kula man. Kowe ya mati. Nggih. Kok isih iso omong. Kula menika matur kawon menika nek carane wong perang niku mati kula man. Mungsuhmu Senjaki. Senjaki jen kok rumahsaku direbut kulawa pirang-pirang kok rana sing menang nyatani pun mekaten lu semanggaten sekangan didir pelang perang pelang man mung suwe satio nggal baluci ajin Senjaki
mundur do sambat kok kowe mundur nyanyi. Wong kalah niku nek sambat ndak ketolo. Oh. Mula kula nyanyi. Men dolan ngerti nek Dulma Gati kalah. Le perang piye? Senjaki tak tonyo nggo dodo bluk. Senjaki gak popo, matane saya mendelik. Oh. Antem gen sila dies mlipate saya mendelik. Kula nantang Senjaki, Senjaki aku ki pengelan pati, kadang noto negara Ngastina. Nek nganti aku tok kalake aku rambas karo aku ilang go barang. Lung lampung le omongi sikile Senjaki wis tekan nggon cangkem. Mak jeblet nonton kula bengok sakayange. Wah! Le mandeg jejeli sikil cangkem kula, Mas. Slep ngonten. Kok pas? Pas. Cangkem kula ukuran 46, Mas. Pak cocok modal sampean. Cangkem pada kecandal. Ora muni pas ngoten. Aku ki meng ngomong kok iso pas lek lebok ngene. Lho, pas wong tu gedhe tuwa. Lah iya, nggih. Bal niku tanpa nganggo. Slobo-slobo. Hmm. Senjangi ngantem rai kula jrek. Kula nglekal. Pet-petan. Heeh. Nu candak sirah kula dipiting bleseke tenggen lemah nyet ngene. Antem Senjaki dudu lho. Tangane dudu Senjaki. Tangane tangan menungso. Sopo? Wah, kula lawani. Lek nek pancen kowe ngerti wani ra apa-apa. Ha modal kula nek wani. Kula nek nganti wani nyebutke jenenge, kula dilebokke kotak ora dilakokke bosok ning kotak. Jamul lajeng apa? Wayang jamul lah ana gunane. Ya rasa disebutke didudingi wae. Niki. Sing endi ta? Niki. Oh, Wanda. Dudu. Wanda gak melu apa-apa. Wanda iki gak belani belang. Ngene iki. Wanda cuma gak ke, Man? Iya. Kalah, kalah. Ora pengen majune nggawa gaman wong nggawa apa? Nun, nggawa gaman wong nggawa apa? Mbok nggawa panganan. Nggawa kok gaman. Monggo ana temu dibune mangane golek sampe nae dhewe lho. Sopo sing arep maju? Watak, watak. Watak dita. Wong watu didikan. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Mau. Mau ngomong suwe sapa? Setyaki. Nun, Setyaki. Setyaki? Heeh. Kartomarmo kalah, Swatama kalah, Durma Gati kalah. Edan. Kula sesampean mangsem mikir, Man. Setyaki niku nek kalih liyane kula mesti menang. Nek kalih kula durung karuan. Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apane? Nek pancen wani metu rene tantangan Setyaki. Eng. Lho. Suluke kok cilik. Suluke tetep gedhe wae. Gugu karepe dhewe. Amo susura merata, jaya merata imbangin padha-padha. Anggepe kaya lanang-lanang dhewe Setyaki. Ditantang. Ayo, tonton sok ini. Rada maju le lungguh. Nggih. Sumbar. Anu susu merata, jaya merata. Setyaki. Sobai. Raden Haryo. Cicumang. Citraksi. Citraksi. Areng apa? Loh. Perang apa bal-balan? Nek panjen perang rene njaluk mati Jarawa. Tangan tiban tanganku kiwa paling ora kowe mlebu rumah sakit. Tiban tanganku tengen paling ora disarekke dina iki. Aduh. Kok medeni. Tau omong ya ora sawedi kuwi wong Sumbar. Kuwi wong Sumbar. Wong Sumbar ki supaya iso mungsuhe gila ning kowe ora sawedi. Oh, oke, Man. Dibales. Nenek ming tanganmu rumah sakit karo sarean isih ampuh aku. Ayo. Ketiban tetetangan kiwa melebur rumah makan.
tiban tangan tengen kelakon ilang dompetmu. Gue iki kadang rata kok nyopet ta. Sesamben. Sampean-sampean wis gek menyang. Ono. Iki. Wes sapa? Iki mergane, Pak. Iki mergane patimu Setyaki. Ngobrak-abrik para soto Kurawa neng-neng dina iki kowe bakal neng akhirat keteken Raden Arya Citraksi kowe njen-njen njaluk mati cara apa. Sesenyaki ketemu kula. Kula lagi omong wis diantil. Kowe ngantil Senjaki. Kuwale. Kukula sing diantil. Oh. Yes, candak rambut kula babet kek kontal memburi. Sesenyaki bengok. Kakak-kakang Udawa. Udawa lagi ngeliting udut kula tiba teng arepe. Kruk. Mbako bubar. Mbakone Udawa. Terus udah nesu, kula ditendang. Jil, jil, jil. Canda, awak kula buah bete memburi. Oh, terus? Sing nyanyi. Sing nembang gerajakan wau sinten, Mas. Tatin. Nah, lagi benake stagen. Oh. Kuku kula tiba teng arepe, brut, Tatin kaget. Tendang rai kula, brus. Geletak banting bres barang niku kukulon jenggelek. Kukulon merem. Ayo loro kok. Loro. Kok enten sing mlebu teng cangkem. Mazlum ngoten niku. Sire ajeng kula lepeh. Oh. Nenek ning tarang rasake kok saya enak, saya enak. Monggo nek kula serot metu banyune. Ngangan tintek. Waduh. Elok no. Elok. Kempes. Kulon jenggele ajeng si jinan iku dikeplak. Iki nggo ngengei bojoku. Ngonten iki, Mas. Terus saking kadhan kula rungokke, mbok menawa pantes sengkuni mrene. Arep tak wewewi sijine. Sing muni ngono iki apa? Tatatatin. Tenan kok piye? Asu, anu asli man. Asli iku kula mboten karo. Isih ora wonge. Tetep mriko, lagi ngelinting staget. Ya. Ora pati duga wae. Eh, ya dinggo dawake umur. Oi. Pate Sengkuni.
Arep ngopo? Arep genahke. Genahke opo? Jejajare. Rasa kami sosolan. Jare sing siji. Jarene. Jarene ngopo? Jarene sing siji kuwi. Endi? Kuwi lho. Sing endi? Kuwi. Kuwi opo? Jarene kuwi aku. Jarene sapa? Jarene Citraksi. Tuwean ora kok. Anggep aku dolanan. Aku kaget mau Citraksi dibone kene iki. Aku kaget kok tadi kowe wong tuwa ora ngeling. Malah sampe nae dhewe. Anggepmu arep kowe pati nek patrape kurang ajar kaya ngono. Aku ora gelem sampe nae dhewe. Hei. Priwonan. Beda. Beda pripun? Sepeda. Kakak-kakak isa beda, wis pokoke beda. Mampu. Papa-papa niku sak penake dhewe ra. Ora rasa metuke sencakile. Kukut sedhela ning aja lunga saka wana Krendayana le. Yakete nonon kataniro wirang tumandang setyane koga warnaniro ing on kakang Udawa wonten dawuh Yai Mas durung ana trontong-trontong titik-titik pepadhang menyang ngendi lenggah anggen sombo. Kula suwun kanthi sanget sampun kantos kendu penggalih jengandika Yai Mas Setyaki. Gandeng menika dawuhipun sinuhun Prabu Durawati monggo sampun ngantos wangsul dhateng negari Durawati utawi panjenengan kundur dhateng negari Durawati menawi mboten gandeng astanipun Anggir Samba Kusuma Kilat Maka Kakang Batu Dawa ayo bebarengan karo aku monggo kula dherekaken Yai Mas. Datan kawu selampahing soto Kurawa nono gandoko capai ngemapan wonten tengahing wono Krendayana putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara ingkang sampun namiwiti topo lampah prihatos lenggah madaning sela kumalasa sesemek Ronro Jomolo eling-eling
Mo Jindro Nalindro ing Astina ingkang dereng nate alampah prihatin, dereng nate alampah prihatos, dereng nate alampah topo broto. Mila hanggung sembrono nginyo tindakaken topo broto madyaning telenging wana Kardayana ketitik. Raden Lesmana anggenipun lenggah madyaning sela, sakiwa tengening sela bleder kulit kacang. Miwah kulit kuwaci. Kilit kulit kuwaci cap lawa. Datan kantun toya pethak ing kemaban wonten ing plastik dipun sebar kiwa tengen katingal nembe kawistara diunjuk dening Sang Lesmana krana nggih mboten saged ngraosaken toya ngampah raos luwe lan raos salit panandhering mangke karya gara-gara madyaning dandang mangure tanggaping gatiri Sang Pandya Bathari Durga sigra tumiyup merpeke unggahing Risang putra Ngastina wau. Kanduhan rimang om lirlino tanpa kanin Amanggo Sang Dya Utama Om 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 sode selikur dino nganti gawe horek jroning ngayuangan dandang mangore akeh para jim berkasaan para jim setan primrayangan kang padha nung sang puyang ngudel bingung numpuk bentus lakune mergo katrak ing nguwa panas ing sumundula ning ngayuangan dandang mangore watobat-obat barang tak perpeki iki ora mangling kaya waya ulun Lesmana Mandra Kumara ingkang laku topo ngger juga rasa watara
Apa ta wigatine dene kowe laku tapa ning telenging wana Krendayana? Nyuwun pangapunten panjenengan menika sinten? Menapa panjenengan menika bangsaning Jim? Menapa panjenengan menika bangsanipun Wewe? Menapa kuntilanak? Kula mboten mangertos batobat, obat kowe rung nautate ketemu karo aku to, nggih. Aku kuwi dewaning panggoda pangrencana. Eyangmu pandya Betari Durga Lesmana. Wah, Eyang Durga, iya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk nggih, Yang. Iya, tak tampa pangestu kula tampanana. Menawi paduka rawuh wonten ing papan mriki badhe nadhah kala mangsa dhateng kula. Monggo kula aturaken jiwa raga kula lair batine Yang. Atobat-atobat aja kadu ati kajron penampa. Yang kene praptane Yang moning papan kene ora bener dia bakal gawe kapitunan ing uripmu ya Lesmana. Nanging malah kosok balen. Kowe kuwi tak dangu, kowe kuwi jane duwe pepinginan apa? Lah kok dadi kowe nglakoni tapa ning kene wana Krendayana? Mastuti dawuhipun tiyang sepuh kula. Gandheng benjang kula menika calon dadi ratu wonten negara Ngastina. Mila kula dipun dawuhi supados gayuh wahyu cakraning rat. Inggih menika wahyu kanalendran kedah nglampahi tapa wonten telenging wana Krendayana Yang. Yang wae aja ditambahi ko. Inggih. Dadi kowe gayuh wahyu cakraning rat kasinggihan mekaten kepasang Yogya katujuwe nginu Kebumen. Aja ditambahi Kebumen. Katujuwe nginu rawuh jengan dika Kanjeng Eyang gandeng panjenengan menika dewa. Iya, aku kuwi ganeping dewa. Mila babar pisan kula nyuwun tulung. Nyuwun tulung apa? Kula nyuwun tulung panjenengan kersa nggayuhaken wahyu cakraning rat. Nek pancene Yang Durga nika dewa, mestine iso nggayuhke wahyu. Ning nek sampeyan ngaku dewa kok ora iso nggayuhke wahyu, Lesmana ingkang wayah. Nek cara ngoten ajeng kula sebarke teng pundi-pundi nek Betari Durga niku ngaku dewa ning jane dudu dewa. Buktine ora iso nggayuhke kanugrahan putune Lesmana Mantra Kumara Yang Pandya, Pandya Betari Durga. Ing Buta Pandhawa tata kati wisraya ong Indriyaksa sara maruta ong batobat obat ora ngira babar pisan malah sejatine mung kepengin takon apa ta wigatine Lesmana dene mapan ana ing wana Krendayana malah ketiban awanget aku kudu golekake sarta gayake wayu cakraning ren marang kowe. Nggih. Iya, iya tak udaneni panuwunmu tak pinangkani Lesmana. Lah talah. Dadosaken remen raos sing manah kula ngin kutaria. Kowe iki ngopo kowe iki saking senenge ati kula. Iya, iya. Neng ana pitukane. Pitukane napa? Aku njaluk pitukane yen aku bisa nggayake wayu cakraning rat marang kowe. Sesuk umpama kowe tekaning pati, sukmamu melu aku. Tegese sukmamu ora tinampa dening panguwasaning dewa. Ning dadi sukma sangsaran melu aku dene ragamu ben dadi panganing baju barat gelem apa ora? Asik lho. Dadi kowe gelem purun. Kowe ora kepengin urip ana ing kasuwargan. Mboten malah mriko sepi wong saniki mboten nonton wong apik. Mboten nonton wong sing mlebu swarga kathah sing do nganggo kethu putih serban putih ning kelakoane sak ngisoring dlamakan. Niku pirang-pirang mula kula iso mesthekke nek swarga sesuk sepi mergo ora ana wong apik. Malah kula melu sampean mawon rombongane kathah.
nggih pun kula tekati yen pancen kowe wani tenan sumpao. Sumpao diseksani keblat papat segoro gunung isi yang rorowong yang sesuk kowe mati morati nompon yang kaswargan nanging tadi balan yang baju barang tadi jem setan beri perayangan nggih kula sumpah bincang kula menawi tekaning pati sukmo kula nderek pandya petari durga sakroko kula ditados panganing baju barat yang esok ae dududan sinemeni nanging kae padha nekseni karo ucapmu Lesmana kajenge diseksani ya syukur ora ya rapopo butuhe kula nggayuh wayu cakraning rat iya nek pancen iya gegek menyang ora ming kemayu iblis ki malah ngunake wayangmu kemayu aku tak munggah nek kayang tak nyuwun maneh sakniki wong jikulun Jati Murti wajuh cakranin rat bakal mudur oleh jakar paling ake marang kowe Lesmana lah matur nuwun kanjeng eyang. Dewa Sukata
Rama dewaning sun ing Mastunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putra Kencang waru doyong Pak Pong Bu Bolong kali jodoh sapa sing gawe menawi di mesjinipun Kakang kagiyating penggali krana dinten sak mangke kula nyaketaken sowanipun cakraning ngret anggenipun ngabiyantara wonten ing kayuwangan. Aiki semunipun tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ing rawung siti banget dalu-dal. Menapa ta sababipun dene paduka nyaketaken Sang Hyang cakraning ngret ngabiyantara ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika wonten wigatos menapa? Kakang Narado, kunapi? Sampun titi mangsa kala wahyanipun sampun anekani dinten sak mangke cakraning ngret kedah tumurun wonten ing Madyapada anyalira wujuding kanugrahan. Nyalira wujuding kanugrahan kasinggihan mekaten. Wontene sinten ingkang kuwawi sarta kewagang miwah kawasa anggayuh cakraning rat inggih menika ingkang binjang saged kinarya titikan ingkang badhe nurunaken sejarah ing nalindra wonten ing nuswa Jawi Kakang. Dalah. Aiki menawi tetelo mekaten tumunten ngatimbalana saha kadhawana dhateng ingkang abdi pun cakraning rat Mas Tuti datang sado utama paduka Adi Pramesti Bathara Guru kasinggihan Kakang Rodo kasengcakno anging dipun lenggah Kakang. Ah nggih sampun mboten kirang prayogi di cakraning rat. Aja kaget kita ulun wiji mangarsama ana ning Bali Martiu Kunda Manik. Bukulun kumejut raosi manah kula nalika kula tampi timbalan pun paduka Iwang Adi Bukulun Manik Moyo wonten ing Bali Martiu Kunda Manik. Wonten menapa pukulun kepareng ingkang abdi pun cakraning rat cumadung dawuh menapa ingkang abdi nandhang kalepatan. Upami kula nandhang lepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala tartemtu tansah mastuti sabda utama paduka Iwang Adi Jatimurti inggih jagat kiri pratingkah. Cakraning rat kula wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa yektine dina samengku ulun dangu lawan jeneng kita ulun dawuh lawan jeneng kita kaya wis purna dharma kita minangka dadi jawata dina samengku kita anyalira kanugrahan mapan ana ing jagat lan tinting ana jiwaning satriya ingkang pantes minangka dadi kaswargan kita lan kita nyalira wayu cakraning rat ingkang ateges wayu kanalindran sapa ingkang kawasa sarta sembodo anggayo kita yekti satriya iku ingkang bakal kuat nurunake wijining ratu nuswa Jawa mula kang sangka kuwi cakraning rat aja gumampang nggone kita nindakake dawuh ulun sabab lamun to sisip nggon kita matrapake kaswargan sayekti bakal ngubar jagat saisine nanging lamun to kita titis nggon kita matrapake kaswargan kita sarta titis nggon kita milih kelawan kaswargan kita sayekti bakal ambabar tentreming jagat sawigung mula kang sangka kuwi cakraning rat ora jeneng ulun nundung kelawan jeneng kita nanging wahyaning mangsa kala wis nekani ya dina iki uga kita kudu mapan ana ing jagat sarta nemokake salah sawijining satriya ingkang pantes dadi kaswargan kita cakraning rat. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wing asepi sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana. Pukulun sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan menapa ing sampun paduka dawuhaken ingkang abdi mboten badhe nedya suwala lan kula tansah mastuti dhateng dawuh pangandika paduka mila dinten sak mangke kelan ana kula nyuwun pamit
netepi dhateng kewajiban ingkang sampun paduka paringaken dhateng kula nyuwun pamuji saha pangestu paduka pungulun. Mugi-mugi mboten sisip anggen kula mapan wonten ing jagating titah. Sak mangke saged dados sarana tentreming jagat sawigung. Surtiting ati-ati duga-duga digawa cakraning rat pukulan naroda kula nyuwun pamit. Ayo sing ati-ati ya. Aja nganti kleru lho cakraning rat dawing wong pikulan Jatimur iki nganti kita kleru bakal ngobar jagat saisine. Nanging yen to titis nggon kita matrapake kasuwargan kita bakal dadi daya tentrem ning jagat raya. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik cakraning rat. Yat kurdos rumah bangga wagut gati nyoma bukyat iro bang bang om buya pangling permoni sowan ingge bukulon ngatrang sembah mapek di kulo kunju iya iya ulun nombo gerga pada Raja Saprapto kita ingge bukulon bekti kulo katur ya tak nombo wiganti apa durga Sowan lan boten timbalan kanthi badan wadhak. Ana wigati apa pandya Betari Durga? Batobat, tobat mukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono bilih kok menika. Nalika semanten kula menika merpeki papanipun, wayah kula pun semana mandra gumrakipun sampun lampah apa wonten telenging wana Krendayana. Aturipun Lesmana piyambakipun menika pengin gayuh wujuding wahyu cakraning rat. Nalika semanten kula merpeki papanipun anggenipun tapa malah kula ingkang dipun dawai. Kewajiban gak yuk akan wayu cakraning rat batobat tobat pukulon gandeng Lesmana sampun numbas sarana tapa brata lan prihatos wonten telenging wana Krendayana menapa wonten idi bali lepat duka kula suwun mujud ing wayu cakraning rat badhe kula paringaken dhateng wayah kula pun Lesmana pukulon Durga kula wonten maring adhal yen kita njaluk wujuding wayu cakraning rat dina samengko rada randhat sowan kita batobat tobat sebabipun menapa Wayu Cakraning Rat nembe wae ninggalake kayiwangan tumedhak ning Madyapada. Lamun kita bisa mbujung Wayu Cakraning Rat mangsa borong arep kita boyong mbok paringake Lesmana ulun ora bakal dadi palang kita Pandya Betari Durga. Batobat nyuwun pamit tambah maestu pukulan. Panjenengan menika kok molak-malik menika dados pundi? Sekawit ketengalipun panjenengan menika ngadeg jejeg wonten ing adil lan bener. Nanging sareng wonten sowanipun Durga lha kok tumuli panjenengan maringi palila dhateng Durga supados bujung dhateng puncak Raningrat menika dados pundi kula badhe nyuwun pirsa. Kakang Narada, menawi kula namung badhe nyobi dhateng kekiyatan lair batosipun Cakraningrat anggenipun sampun ulun utus dados kanugraning titah wonten ing jagat. Nggih. Menawi sak mangke kukuh bakuh manaipun wayu cakraning rat tertentu boten badhe kagiwang dening pambujuking Betari Durga. Nanging to lamun cakraning rat sak mangke kagiwang pambujuking Betari Durga tan wurunga jebul menika lepatipun ingkang rayi. Lepatipun dados pundi? Kula sampun lepat milih salah setunggiling jawata ingkang kula dawuhi anyalira kanugrahan. Tegesipun lair batosipun cakraning rat menika dereng kukuh bakuh Kakang Rada. Ngaten to inggih. Lajeng monggo dipun prisani babaring lelampahan menika. Ah monggo di kula dherekaken adi manik moyo sinambi nganglang jagat Kakang Rada.
gumulung mangrempak ing wadya makiri ronang kono magawiya gelar magawiya gelar ira wang mboten pangling kados pukulun Pandya Bathari Durga atobat bareng kowe metu saka ing kayangan Suralaya ilang wujuding kadewatanmu kowe saking wujud kaya dene cahya ingkang biru maya-maya nanging lamun disawang ora blereng ya apa bener kowe wujuding wayu cakraning rat kasinggihan mekaten pukulun kula piyambak ugi mboten ngraita bilih ical wujudan kadewatan kula tumuli dados wujuding cahya kados mekaten kersanipun menapa merpeki dhateng kula tobat cakraning rat kula wonten maring adaw kraya-raya nggonku swanane kersane wong pikulun jati maruti mau sayekti aku ditangisi putra Ngastina ya kuwi wayah kula Lesmana Mandra kumara wigatosipun menapa Lesmana tapa kepengin kedunungan wahyu cakraning rat mula banjur nyuwun tulung kalawan aku supaya mungganing kayiwangan wigatine niatku ya bakal mboyo marang kowe tak paringake marang Lesmana Mandra kumara kowe aja selak kowe aja kumbi kowe tak boyong wayu cakrane kan manji ngelis mono mantra kumara momonga marang jagating putra Ngastina nuwun sewu nembe menika kula nyumurupi bilih itu medhaing kanugrahan pineksa supados momong jagatipun titah mongko wanter ngendikanipun Iwang Jagat Girinata bilih menawi kula menika sisip manjing angganipun titah mongko titah menika watak angkara budi candola teges anggen kula mapan wonten angganipun titah menika kala wau badhe ngubar jagat saisinipun nanging menawi titis anggen kula matrapaken awak kula dumunung wonten kasuwarganing titah ingkang lair batin netepi dhateng dharmaning kasatriyan hambek sadu budi menika ateges kula badhe damel tentrem jagat saisinipun tumedhaing wahyu menika mboten dipun peksa dening menapa kemawon lan boten saged dipun tumbas mawi menapa kemawon kedah kula tindingi sifatipun titah piyambak-piyambak lan kedah kula tindingi lahir batosipun menapa batoban malah ngecomang dreming andar-andar ngedukur kowe ngandani kowe mejang kaya pendhita mulang kaya guru keparat pitranjara langit ora menang karo Bathari Durga wis ora santai dak kowe kan gunung tanpa guna kowe manut manjing kangging Lesmana kula boten saged batoban apa buta tarudo paripeksa nyun mangapunten menika malah mangke dados salah kedaden ing atasipun panjenengan badhe ngrudha paripeksa dhateng pun Cakraningrat. Menapa Pandya Bathari Durga menika saged nglangkungi dhateng pangwaosipun kanugrahan iblis lanat malah ngias karo Bathari Durga. Sirmu piye tak turuti? Kula aturi ngoyak dhateng Cakraningrat menawi saged monggo kula purun momong jagadipun monggo. Biyo ngias karo Bathari Durga ngilani karo dadaning Bathari Durga ora ngerti kekuwataning dewaning panggoda pangrencana tekaning lalaning naga kowe aja mlayu cakrane menggeh melembung kimpes melembung kimpes batopet biya Lesmana kula wonten dawuh iki mau jane meh bae aku kelakon mboyong wujune wayu cakraning rat lah pripun napa mboten kelakon ngerti ya batopet arep tarudo paripeksa wahyune selak wahyune kumbi ora gelem nak jalus wae mapan ana nganggamu malah dhewe nyumbari karo Yangu Bathari Durga yen iso ngoyak karo wayu cakraning rat bakal manut diboyong momong jagating Lesmana
tumuli wayu mabur tak oyak batobat obat ora kecekel malah mujo pedut peteng ilang wujuding wayu cakrane rembu menyang endi parane Lesmana yang mugi wis tuwa yang mugi wis tuwa yen kon mlayu waduh aku wis ora kuat napasku gage oyakan aku tak ngodol lakumu wala dala Mindo gawe wayu kowe aja mlayu nang dindi ngomong karo aku wayu Mapan wonten ing ngiring kidul kilen wana ing Kerendayana sak ngandhaping wit baniah ingkang sakalangkung ageng wonten satunggiling satriya ngledeng tapa brata semedi maladining datan mobah datan musik persasat kaya pratima kencana nenggih putra ing Durawati satra ing paranggaruda Raden Samba Kusuma Kilatmaka sawetawis dangu dilampah prihatos nglampahi semedi tanono liyan kejawi amung hanggayo tumurun ing kanugrahan wahyu cakraning rat putra nata ing Durawati wau kedadak ana mendhung ingkang tumiyung angling putih sak nginggiling Raden Samba anggenipun lampah tapa dupi biyak kang mendhung nyarengi srating pertangga pati biar tumuruning sang wayu cakrane rat merpegung jaring putring Durawati Raden Samba Kusuma Kilatmaka Pandhita kang ginare wangsit Pindha Kumbang kang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone susuh angin ngendi nggone Raden Samba aja kaget ulun kang merpeki kelawan kita nggone alaku topro Raden Nadyan kita nedeng topo, nanging soko pangwasa ulun, kita bisa midanget apa kang dadi sabda ulun. Raden, waswatara lamung nggonira alaku topo, laku semedi malah dihening, resik lahir lan batin, supaya kedunungan wahyu cakraning rat. Raden Samba, dina samengko panjangka kita wis bakal kasembadan ulun kang wis tinitah minangka anyaliro wahyu kang aran wahyu cakraningrat ulun bakal jajal momong lawan jagat kita nanging pomo dipomo aja nganti nerak pacak marang pepacuk wong ingkang wis kedunungan wahyu kudu jiwa sabar jiwa ikhlas lahir lan batin luwe-luwe aja tumindak adigang adigung adiguna dumeh kita kuwi putra Nalendra aja sumungah sesungaran nyirik marang rasa drengki srei dahwen panasten lan pati open dadya satra ingkang hambek sadu budi ateteken payung suci lan kawicaksanan aja nganti keri lan elinga lamun kita wis kedunungan wahyu aja pisan-pisan tumindak ingkang nalisir saka angger anggering kato kautaman
Lamun to kita lali sarto kita nerak marang opo kanggo sulun dawake sayekti dadi pancatan gone ulun loncat saka anggo kita Raden Somba juga ronggone topo ulun manjing anggo kita Raden Kusuma Kilat Moko. Padahal jagat pangis tunggoro wala tal lamat-lamat ning cetro tak tompo dawing iwang pikulun cakraning rap ya wahyu cakraning rap nadan aku laku topo nanging ono ingkang bisa mbisiki marang pangandika ingkang cetro tak tompo wala jebejo temen kemayangan uripku ingat asisla sasuene urip pun ngalam padang aku dadi putra Nalindra durung tau nglakoni prihatin durung tau nglakoni topo broto mongko entuk wangsiting dewa Somba kudu gayo wayu cakrane wah lah kok iki dadi bejaku tenan nglakoni topo sawetara dina sawetara wektu lan sawetara sasi wis entuk kanugrahan biyo-biyo gumana ana ing paningalku yen aku kundur marang negara Ndrawati matur Kanjeng Rama Rama anggen kula kisah saking kasetyan menika awit kula nggayu kanugrahan. Mongko sampun pikantuk damel, kula sampun kapanjingan wahyu cakraning rat. Ingeng benjangipun kula menika badhe gumantos keprabonipun Kanjeng Rama lan kula ingkang saged nurunaken wijining ratu wonten ing nusa Jawi. Kaya ngapa gombombong gembiraning wong tuaku? Ora mung wong tuaku ning Somba ya persasat ora iso digambarake senenge atiku. Dasare aku putra ratu monggo kondang ana ing jagat Ndrawati putra ratu Ndrawati iki ora ana sing nandingi baguse ya kuncarane ya nuwun sewu sak kabeh ora ana sing ngungkuli parang Raden Somba dasar putra ratu bagus monggo kondang kaluka ning negara Ndrawati gek sesuk aku dadi ratu walah gek kaya ngapa kahanane lenggah dampar wong kok menang nepak mbun-bunane wong sak negara. Sak dawuhku diestokake, sak perintahku mesti padha ngestu padha. Apa ora bungah rengatiku? Monggo ratu kuwi diwenangake garwa pirang-pirang. Wah, tak jentrek-jentrek ning jejerku. Putri sing ayu-ayu. Apa sing tak arepe bisa kasembadan, sing tak sedya bisa kaleksanan. Lah, saora-orane ya putra Ndrawati, Raden Somba. Sapa ta sing arep ngungkuli marang ketrimaning putra Ndrawati? Nomo sidam sekaring bawono langgeng Raden Somba jebul nadian Raden kuwi putra Nalindra Ndrawati mongko nata Ndrawati titis Wisnu pambegane lah kok dadi bumi langit kelawan wong atuwa kita ulun wis paring dawuh lamun aja nganti tumindak Somba ngumuk sesongaran drengki srai panah ten patiupen dahwen lagi wae durung nganti telung kedheping paningal nggon ulun paring dawuh lah kok wis umuk sesongaran aduh Raden nyuwun pangapura yen to hawaku panas mapan ana ing anggamu Raden ya wong ngampet aja omoke kok angil edan tenan kok walah ya wis dadi ciri watak aku iki nek ora pamer kaya rasane kurang genep uripku nang alam padang wah jeneng monggo wis diweling karo wayu cakraning aja pamer aja omok aja dawen aja patiupen aja er drengki srai lan sak piturute waduh lah kok dadi cemta gumana masa nang pam talinganku yang tahu cakrane ratu ncat saka anggane Raden Somba. Wah, nek ora tau ya. Kecekel wong liya cilakane nggih. Wayu cakrane rat kendel, kendel wayu kula. Nyuwun supados panjenengan manjing anggane pun Raden Somba wayu.
Penemban. Sesembahan kula Penemban Madu Bronto ingkang sekawit para cantrik manguyu jejanggan. Kathah ingkang samya mangarsama. Lah kok mboten kados dinten sak mangke Penemban lenggah piyambak wonten ing pecerabakan, mongko mboten sinanding para cantrik pangara manguyu jejanggan ingkang samya suwita dhateng dika Penemban. Kiai Semar, kula wonten dawuh. Apan mustadi karping begawan Madu Bronto dina samengko ora ndak keparengake salah sewijining cantrik ngadhep kalawan Penemban Madu Bronto, ya mung Kiai Semar sak anakmu ingkang ndak keparengake ngadhep sabab ana bab ingkang wigati ingkang bakal ndak aturake marang Kiai Semar. Pripun wigatos menapa dina iki? Dina ingkang wis dijanjekake dening para Jawata dewa bakal matedhakake kanugrahan ora jeneng Nedya Gayuh marang kanugrahan nanging neter marang ketrimaning Madu Bronto. Ngono wis mahasing asamun teteki ana ing pertapan ngringin putih apa ya bakal ketrima uripe Madu Bronto sarana pikantuk kanugrahan umapa ta ora sayekti uripe Madu Bronto isih kelepetan dedusan lan tansah kudu manekung marang ngersaning Wang Mahanasa supaya dosa ingkang sinandhang dening Madu Bronto iso ilang saka lair lan batinku. Nanging yen to pancen mengko ketrima uripe Madu Bronto pikantuk kanugrahan ya mbok menawa iki undhu-undhuane nggone Wisnuku sarana tapa broto ning pertapan ngringin putih kene Kiai Semar. Semare koden prayatna samuriris eka balik kong titiani gondoyani trisunya purnomo sasi ilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti. Nek ngaten dak malah kulo ganggu sampean mang sekecake leulah kasutapan. Kula ndedonga mugi-mugi pikantuk napa sing sampeyan karepake, Ndara. Lan kita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Kumulung mangung siring soto Kurawa kambaung kisru katite merut layut sagung proratu Madu Bronto ojo kaget ulun ingkang prapta oning pertapan ngringin putik sawisi ulun kekalangan maloyo ngupaya kelawan calon swarga ulun nitik marang lancuring sarto cahya ingkang sumundul ing awiyat metu saka angganing pandhita ing ringin putih begawan Madu Bronto. Tetila lamun kita mustikaning titah mustikaning para satriya ingkang trep lan wis pantes ulun manjing anggo kita. Aja kaget Madu Bronto ulun wahyu cakrane rat ingkang bakal momong nglawan jagat kita Madu Bronto. Ngubah datan musik sang begawan Madu Bronto nadyaning cipto ngawuningani rawing wahyu cakrane rat ing manjing angganing sang Madu Bronto ing cipto gembira parandening mangke ameper mubal babal kabagyaning batos
tetep kendel datan mubat datan musik kasaru praptaning satra ing para garuda wela dalah jagat dewa batara. Pandhita kang kinaryo wangsit pindha kumbang ngajap ing tawang susuh angin ngendi nggone. Nuwun sewu menika ditepungake wae aku putra ing Dwarawati Raden Samba, ya Raden Kusuma Kilatmaka. Sampeyan sapa penemban? Pandhita ing ringin putih nami kula pun begawan Madu Bronto. Madu Bronto? Nggih, kasinggihan mekaten. Melajar-melajar wonten menapa Raden? Kraya-raya upaya wujuding wahyu ning wahyu ncat sanggane Raden Samba. Ingkang santemeni sekawit wis mapan ana ing anggaku. Nanging wahyu ncat ndak sawang wahyu melayu ilange ana ing pertapan ngringin putih. Ayo aja mbok singetake, aja mbok delike. Netepi marang darmaning pandhita, kaya aja malak. Satemah kepengin muluk sabab nyumurupi barang ingkang melok. Balekno marang Samba. Mboten niat kula nyingetaken wahyu cakraning rep, namung mugi andadosna ing kawuningan Raden. Wahyu cakraning rep piyambak ingkang paring dawuh sak mangke sampun manjing sarta ngemongi dhateng jagatipun Madu Bronto Raden. Paladalah. Sekertaning bangun iblis lanat. Ing atase kowe pandhita ing mestine kudu wis meper marang pepinginan nanging temune isih ngangah-angah kepengin ngakai jagat. Kurange apa? Wis wijining brahmana. Ing mestine kudu tansah gayuh marang katentreman aja milik marang apa wae. Ning temune kowe isih milik marang kanugrahan. Ayo tok balekke apa ora? Ora tok balekke apa kelakon kowe nampa pengamuk ing Raden Samba, ya Raden Kusuma Kilatmaka Madu Bronto. Raden Samba, malah panjenengan menika estunipun ninten klentu. Mestinipun panjenengan menika saged meper dhateng mubal babaling kanepson tiyang kedunungan wahyu menika dah menep manahipun. Boten katarungku ing hawa nafsu. Nanging nyatanipun panjenengan tasih ngongasaken dhateng asmanipun Raden Samba sumongah. Panjenengan umuk menawi panjenengan kula putranipun Nata Ndarawati. Tumuntun panjenengan badhe gendak sikara dhateng kula. Panjenengan badhe mejahi dhateng kula ketitik ngunus curiga kados mengkatan ora sakakean gunung tanpa gunung. Mbok weneki ora? Ayo cakrang dat. Ora mbok weneki tak longgo parung wadukmu. Kowe tekaning wat mati wahyu menconcat saka anggamu. Kula semanggaaken Raden. Dinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing konglir wuwu sing pini panca ing ana pendhita sapa nami kula Madu Bronto panjenengan sinten aku putra Ngastina Raden Lesmana ngoyak prayuning wayu cakraning ratilang tak kedhepake mapan ana ing pertapan ngendi iki ngringin putih ngringin putih
kowe sing ndelikke wahyu mboten niat kula nyingitaken wahyu rasa kakean gunem tanpa guna ora nuduhke kelakon legandang dening Lesmana. Aduh Raden sampun kados pekaten wis ora peduli regane atiku. Toto laruto saking kudo sang guru kula yen namoto so sang Sri Aduh anggir sombo inggih kula paman panjenengan tidak dateng pundi nun sewu menapa Kanjeng Rama ngupadi dateng kula utusan kirang ingkang ngat paman ing garba ruci ngupaya anggir sombo anggir sombo tidak dateng pundi kula napaken tapa broto paman lho tapa broto inggih inggih dipun gayuh wahyu cakraning rat jumbuhan sasmita ingkang sampun kula tampi salajengipun nanging wahyu oncap mapan angganipun begawan madu bronto ing ringin putih I kula suwun boten dipun paringaken lajeng sak mangke kula kenging pangaribawa nipun madu bronto kula kendhang kapracundhang paman wonten dawuh mbok kula dipun tulungi nggih menawi kula mitulungi anggir sombo mangke mindak klentu sak mangke gandeng panjenengan dipun antu-antu ingkang rama malah babar pisan kula dherekaken kundur mangke menawi sampun pinanggih ingkang rama panjenengan kula aturi wadul ingkang rama mbok menawi ingkang rama saguh tuwin sagah mbebantu dhateng anggir sombo ngaten paman inggih monggo kula dherekaken paman Tandya bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa Tara nggih Arjuna wonten maring adab ya ora mokal jeneng wong kelangan anak nek ya ora terus kebangeten nggonmu ngrasake rasa sedih ana ing atimu nggih monggo rak durung tak kandhani to panjenengan badhe paring dawuh menapa sing kelangan anakku raming Janaka nanging Kresna ya kelangan putra. Sinten? Lho, Samba lunga. Wis ana telung sasi iki Samba ninggal kasatriyan Parang Garuda. Mongko ora ana baban kemongo ngondeng ing Sumindhi. Mula, Dimas, aja kebangetku nemu nandang sedih. Aku percaya Abimanyu mesti timbul, Samba ya mesti timbul. Yang manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro Samba inggih Rama Setyaki nggih aku ngaturke panuwun ya Dimas lur iki kowe janjane lunga nendi to Ndir kok ora pamit piwale-wale menapa Rama estunipun anggen kula kesah menika mboten kok mburu dateng keremenan kula piyambak menika mboten lho ora mbujung marang kesenengan mboten lah terus kula menika napaaken kasutapan tegesipun kula lampah prihatin. Lho, Samba kok prihatin kira ora jeneng. Ngane-ane to, mboten menika saestu. Apa to sababe dasarmu apa kok kelaku prihatin? Amargi kula nampi sasmitaning dewa. Sasmita apa? Bilih Jawata badhe madhedhaken kanugrahan wahyu cakraning rat wahyuning kalalindran. Kanding kula sampun sinasmitan dening para Jawata tumuli kula nilar Parang Garuda napaaken tapa wonten ing Wana Krendayana. Gayuh wahyu inggih entuk gawe
Ingkang sekawet pikantuk. Namun nuwun sewu, wahyu oncat. Lah tegese kuwi durung pestine sira kedunungan wahyu mboten. Nanging wonten ingkang rebat. Lho, wahyu kok direbut ki cara ngendi? Wonten napa? Kowe aja ngapusi wong tuwa lho. Mboten. Sing rebut sapa? Ingkang rebat Begawan Madu Bronto ing pertapan Ngringin Putih. Wahyu ki mapan ana ing angganing titah. Terus ling rebut piye coba aku tak takon. Ora ketemu nalar to. Wahyu oncat piyambak lajeng melajar mapan angganipun Begawan Madu Bronto. Lah jenenge kuwi ora direbut ning pancen kowe ingkang kurang tuwajuh nggone ngestupada dawuhing kanugrahan. Ya dawuhing wahyu. Mesthi wae isih ana bab ingkang kurang sarta urung bisa mbok lakoni. Wekasan wahyu ora betah mapan ana angganing anakku Samba. Tumuli oncat terus to oyak. Ora ngono to? Inggih. Terus mapan angganing Madu Bronto terus tok rebut ning kowe kalah. Ceritane ngono to. Anu, napa? Ayo gawe jujur. Inggih, ngaten menika cocok. Terus kowe ketemu karo pamanmu, kowe suwan ramamu aku tok on rebut wahyu. Kowe njaluk bantu ngrebut wahyu rak ngono to. Aduh. Inggih, Rama. Lah, tegese kowe goro karo wong tuwa. Nyun mampun terus matur Rama menika purun ngrebataken wahyu. Nek wahyu direbut Madu Bronto, aku sagung rebut kene gandeng wahyu kuwi mapan nanggaring Madu Bronto saka kersaning wahyu dhewe. Lah lek arep njaluk piye? Mbok yo aja kaya ngono to, Samba. Apa ingkang mbok tindakake mau sayekti durung jumbuh karo kersaning si Wahyu? Inggih. Sakmenika ngaten mawon. Rama kersa bantu kula menapa mboten? Lho lah kowe iki anak tok mestine tak bantu. Ning yo sak madya wae upama iso tak bantu nek ora iso kowe kudu nampa lho. Inggih. Lahir batin. Inggih. Nek pancen tenan kaya mengkono tak tilikane kaya ngopo Madu Bronto. Sing wonten pertapan Ngringin Putih iya mapan angganing Madu Bronto yang lah terus kula rebut mboten entuk kula kaseblak barat kontal tibado sampeyan kudu iso nggayoke batobat sawange kaya ngopo Madu Bronto. Inggih kula pukulun Pandya Betari Durga obat ngedapi temen nyewae-wake temen ing ngatasé kowe pendhita mesthine kudu iso meper marang mubal babaling pepinginan apa wae pepinginanmu kudu mbok peper nanging tinemune kowe isih marai karo bocah cilik utuk kula semana mandra kumara kelangan wayu cakraning jare mbok rebut jare mapanane anggamu ayo tak jaluk. Ayo tak jaluk mboten badhe kula caosaken kadospun yakin kula badhe nyaosaken jer nyatanipun pikajenganipun wahyu piyambak ingkang momong dhateng jagat kula menawi kula nampik ateges kula menika badhe nampik kanugrahan badhe ageng sapu dendaning jawata ingkang kula tampi kakehan gunem tanpa guna keparat kowe. Dep tesmak panyawanging Sang Pandya Betari Durga nalika semanten kena perbawaning Sang Begawan Madu Bronto. Sang Pandya Betari Durga ngalumpruk kapanduk bedoring katresnan ingkang tukul wonten penggaling Sang Permoni. Nalika semanten ing pengajap
arsang grayang saleling sang madu bronto kenging perbowo kendang kapracundang kontal kaprapal mak dawah wontering dandang mangori. Langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing apa iki ngaran madu bronto inggih sinuwun kula ingkang nami madu bronto panjenengan diwanoake wae aku wong tuane Samba nating Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna iki adhiku Werkudara apa dene Janaka aduh sinuwun menapa paduka badhe paring pidendan dhateng jasad kula jernyatanipun kula mboten lepat namung kadereng pepinginanipun Raden Samba ingkang mboten mawi pamitang wekasan hamberung datanpa pitung satemaking ing perbawanipun madu bronto kendang kapracundhang tumuli wadul dhateng tiyang sepuhipun kula nyuwun pangapunten sinuwun ora apa-apa kowe ora luput madu bronto ora kleru. Wong nyatane wahyu mapan ana ing angganing titah kuwi ora saka karping si titah nanging pancen wahyu mau ingkang nindhingi marang pambeganing si titah. Pantes apa ora kenggonan wahyu trep apa ora yen to entuk kanugrahan. Inggih kula ingkang nyuwun pangapunten. Lah upama aku kuwi to suwuni preso sinuwun. Menapa pantes wahyu menika mapan angganipun ingkang abdi? Pantes banget. Dasare pendhita muda bagus citrane tur ya pinter olah kebatinan olah tapa broto olah prihatin laku jantrane ora nalinani sirsa kanggrang-gring kautaman bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa mangke rumiyin menapa panjenengan prisa tiyang sepuh kula la iki apa wong tuamu metu ming arep ngisruwi Ndara Kresna to Setagong. Wis ora usah. Kene wae aku kepoyoh tenan iki. Padune moh pentas merga slawu ora kulo iki tenan lho truk iki pol-polan tenan aku ngampet iki. Ya iki ming kurang dilo kok rasaku anjir. Aduh. Tanganmu ngene to. Lho ngono. Kok nadai wae. Anget lho antek dasmu iki ora. Enak bocah bagus. Abimanyu. Ora ngira babar pisan lamun sira ingkang bisa napakake kamulyaning Janaka. Wayu cakrane rat ing tembing ingkang bakal pinardawa kamulyaning turas Madukara lan wong atu amu Pandhawa. Rama namung pangestu paduka ingkang kula suwun. Werkudara. Nggih. Aku tak meripih anakku lanang mengko ndak malah ora prayoga kedadeane Dimas. Samba, kula wonten maring adhaw. Kowe tak kandhani ya, Gil. Madu bronto mau sapa? Bejo wae nalika semana kowe ngasta curiga, ngliga pusaka.
tok tamake dadani madu bronto ora popo. Lah upama babak gedene tekaning pati iki mau kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ngeripun kados pundi Rama paring dawuh mekaten. Lah kaya adimu Abimanyu kok. Lho. Kadang kula Yayi Abimanyu ya tegese cakraningrat ora kliya. Wahyu tumurun tinampa dening Abimanyu. Nadyan dikepi ya wae kowe nyuwuna supaya entuk dayaning cakraningrat, kowe tak jaluk ngalah. Mengko ndak wong tuamu salin perkara karo Janaka. Ngalaho. Ngalaho dhisik. Sesuk mangsa kene ana wektu ingkang mirungganan prayoga upama ana tumurun kanugrahan, wong tuamu saguh gayuhake. Wong tuamu saguh gayuhake sombo. Kowe. Yo ana rembug kuwi gati kok. Are ngopo kowe? Are ngopo kowe? Are banyol, are banyol. Kowe are banyol. Tutung ndasmu. Bagong sik mulak-malik. Mama tamu. Ngopo Petruk? Ndara Samba sajake kuciwa menggali. Mestine kagol kok gelan atine nggih. Lah nika tindak pundi? Kok mboten mlaku teng dalan arah Ndarawati. Sesuk ana lakoning dhewe Mbak Samba bali ning Ndarawati. Oh. Napa? Yen ana lakon Samba anakku besok dadi ratu, ya kuwi Samba bakal bali ning negara Ndarawati. Oh. Wis yo. Engko sik yo. Ayo poyo Indra. Nanti tak net-net kene. Ayo yo ayo wis bari ki terus kari perang dela. Heeh. Arso madangi jagat. Iya. Ayo. Iya yo. Potong ndasmu. Kurang dela ngono matamu. Wangune. Lenggah tak iki dek kapan kowe iki Petruk Werkudara nggih. Ora. Paman, paman gembul. Jaluk wayu cakraning rat Baliyo nggih njaluk bagus. Kundur menyang suka limo. Dek balik ini. Iki nyar banyol. Kremos ndak semua. Sopo-sopo seneni habar. Ngapa? Ora apa-apa. Ming arep melu nang kene kok. Totok, totok ndak semua. Wani ye. Wani ye, Mas. Sinu. Piye Semar? Ndoro Werkudara. Iye. Sastra mulya memayu ayuning bawana. Wis wingi sing diomongke. Wis to Semar kuwi senane mbebeda kok. Purwa Madewasana pun paripurna. Mugi-mugi mriki pinayungan katentreman karaharjan kabagyan lan kawilujengan lan ampa barokah ing Hyang Maha Rasa. Kula nyuwun donga pangestunipun lancar anggenipun tansah nglampahi nglestarekaken seni budaya tinebena saking raos sakit lan raos sayah wontenipun namung semangat ingkang kula gadahi sak kanca. Yo Semar. Sura Sudira Jaya ingkang rat
Suwo Brasto kaping kula Darmastuti rayun samya makarya rayun samya pinanggih Ndara.